Ya, Rian jenengan ngendikan nek tahun 2023 mangke niku mboten enten tiyang wonten medal sang. Nah, iya. Niku mangke saged ketatosan nggih. Nah, yo nenet deh kerekan. Nah, delik-delik pengkeret-pengkeret mopo? Oh. Pengkeret-pengkeret. Pengkeret. Ya, pengkeret mengko masih kanan iki metu rawani. Nggih. Iku akhire kan ana ngono ku mau bibit-bibit sing bening sing calone bakal dislametno iku. Berapa kali paling gak 7 kali lah maksudte monggo ngono urip iki. No donya tok iki wae fenomena sing paling besar maksudte. Terbesar maksudte. Ya ora kena dangen-angen diprediksi liwat sing piye iku ora kena iki. Dadi wong dheweke iki kusre. Kusre donya. Kusre donya apa pulau Jawa kok? Kusre donya. Nah, kena apa kok? Aku dhewe ya ora tau ora, aku ora tau metu aku kawula alit seneng aku nang alas. Nek jengene ape ana apa jeneng tsunami atau gempa bumi. Nah kok warung Surabaya itu di warung. Warung itu di sebuah perbatasan. Nggih. Nah ono kaitane Madura. Tapi Madura ono sing selamat to kae. Selamat to kae. Mega. Nek ono iku ono sebutan, besok ono sebutan tanah baban. Baban itu apa iki? Lemahe abang. Jadi Madura iku ono wis ono kono bereng. Wong kurang ngerti ujug-ujug ono pulau anyar ngene. Mangkene iku. Wis, kosane iki. Wis ono. Ujug-ujug ono bundukan iku ora ro tekane mesti. Iku ono. Muncul pulau baru ya tenjane. Iku maksudte kena gap. Gap kok jenenge saiki rekreasi to apa ngono. Wisata. Iya wisata. Ono. Mbok di itu besok ayo ana modal iku tanah abang. Padhe muncul malih iki. Mbak Badung iku mau. Mbak Badung. Niku munculnya ten kene. Madura. Madura. Heeh. Madura kaitane Madura wis sepuh. Sing tak omongno Tuban iku. Mbak Bandung, Mbah iku. Nama Bandung. Mbak Bandung, Mbak Mbak. Mbak Bandung. Nama Bandung, nama apa? Jadi nih di prediksi sampai prediksi masalah istana itu mau soal pasti Jokowi mana Jokowi ngomongnya jadi nih tuh 2024 itu wis pidarono ah khawatir orang bisa betul yakin jenengan gak khawatir belum yakin harus khawatir bereset kok sering yakin nih pribon nego 2023 itu apa yang bakal dialami dhewek atau wong gedhe itu bakal ono unai orang tadi jabar no bakal ono sing sekiranya dhewek ini mengkeret masih tahun 2023 nah kak wis karek kapan tahun ganjil nih ini tepuk tengarannya Pak Eko jadi tahun kalong nggih tahun kalong apa ya dino kalong iku kok ilmuane kewanane kalong iki yo niku nek kalong mripun lah ha kok dimaksud tahun kalong niku mripun dhewek karepe kan mongkon godaan gadul karepe godaan gadul tapi gawe sing ngentuk gawe golek dhuwit dhewe dhewe ngetok no duit fenomena apa iki bantuan bantuan tapi orang dundung maksudnya pancatan bang berarti ya CC mbak ane banjir gunung lumpung lumpung ngisor dan begede iki gak
kondur gede ngisor karek metit iki merit. Atem bebane ngono. Iku nopo-nopo taun kalong. Ya taun kalong senengane nyolong tapi dhewe ge alat nyolong. Wong cilik ge alat iki. Ge alat nyolong. Iku bakal terjadi. Yo. Masih wong nyolong aku yo sampai nerani yo ora ngarep bilang. Iki dhewe kan bangga. Nah iku kulo. Lengsere wong ngono kulo kapan? Nek gak ana wong rabut dino. Wani perang awake dudu tenan. Ya ngono. Kae wong piye bakale ning iki? Apa pasti wong giat-giat niku belum tentu. Ya riyen jenengan ngendikan nek tahun 2023 mangke niku mboten enten tiyang wonten medal sang. Nah, iya. Niku mangke saged ketatosan nggih. Nah, yo nenet dhewe kerekan. Nah, delik dhewe pengkret-pengkret mopo? Oh. Pengkret-pengkret. Pengkret. Ya pengkret mengko masih kanan iki metu rawani. Nggih, nggih. Dina menang tetep menang. Menang-menangan dene iki taune apa iku kapan? Ya iku wong iki ya upamane sampean ya. Nggih. Tahun iki duwe rezeki kepengen tuku-tuku nggih tapi kurangi ku akeh aja gurine iku abot mergo duwe sing sampean jagakno apa sampean gawe iki mau wis mantuk wong ngene ya ora temeko. Ora dumunung. Iki sak kene. Heh. Ora kepanan. Itu sak kene. Istana pe 2024 cip ya. Harus ora jare Pindarono. Ora yakin. Ora yakin. Sabare 2025 iku wae geget sama antune 2025 iku wae geget kok gaji. Tapi puncak-puncake tahun pinten Pak niku? Wah 2003. 2023 25 iki. Wah, sampai 45 iku wae. Pokoke mulai 2002 iki lah. Berarti niki ngreng-rengi Pak nggih. Tondo-tondo. Gunung itu mau tondo-tondo. Durung sih aniku. Cara nalune. Wong sing ngerti ngono. Halah, kecil lagian fenomena ngene iki. Berarti kados gunung-gunung, kados banjir tempuh pundi niki. Sopo sing wani no segoro ngene iki? Nggih, nembe peringatan nggih. Iku ora wani. Namane opo? Nah, ini nene njerit bantu-bantu ora tunggon. Sing tunggon iku ya diputu-putu ku ya ana kono iku ae bolak-balik. Nggih. Jakarta. Perbasane kantongan abang, kantongan putih. Iku ya mok ikae ku ae. Ora tok kene. Nggih. Duh, petit. Nggih nek desaku iki diwasi kok njogo kono ra ketok. Wong ndi ngono. Ngkate apa ora urip besok, urip kita ini sampai urip ini besok jadi merdeka itu pendepik Tuban desa Cili wali ini gak salah besok ini mudahnya ke papat kan pun dia ini ini rakyat tak mampu wali ini ke papat murah dikawarui mau ada kono-kono ngalim, kono-kono ngalim tapi rong-rong gunane. Nek Pak Eko ya oh tengerane wong ora iku kono iku lho. Dadi nek kowe ora muni kono ku ora bakal niku munculne ten ngene Tuban niku. Ora munculne wali papat niku. Ora kene iki lho. Oh ten bisa kene iki lho. Kene iki. Tuban. Lawenan ta waline. Tur dalane tekane wali kono ngono lho. Tapi sing banjir nah, medal mangke perdagangan ta omongno perdagangan-perdagangan iku liwate kono bom iku. Nggih.
Andere iki kawula alit cilik, ora iso tuku, ora iso tumbas. Masih alun-alun kan pangkalan. Digorono-gorono-gorono. Ora iso tumbas. Nah saiki titen ana tumben, muah-muah tuban. Nal Laura tumiri satu delik gandeng bisa kata kota Tuban. Bisa. Ngapunten Wang Sultan gene wali papat wau. Wali papat iku gene. Niku mangke medal. Durung dakoni mbok kene. Tapi aku yakin mangke saged kebuka nggih. Terbuka. Ya iki mau sing tak arani gurune Sinto sing dadi apa iki mau dadi manuk Jentayu. Jentayu mau kena panahe mau. Iku yo termasuk wali wong. Ya, nek mau pitur takut duras marokon kakang. Cuma dhek terjun rene kan dikokon bali, bali wong tuane nek Pulau Jawa ki rawan. Wali songo pertama. Iku anake. Cara Islame jere sing gawe jenenge nang Mojokerto iku mau. Durat Marpondi, Durat Marpondi itu Pandowo limo. Pandowo limo? Pandowo limo, ada Aceh, ada Jawa, ada Palestine. Pandowo limo, rana sing lana. Lalu anaknya, bagusnya itu wedok. Wedok, wedok. Papat wedok, kakak. Namun aku masuk role gitu. Rato, paling jini ngomong. Piye wong. Ora ro. Nah isane ro iku ya wong iki mesti kudu makrifate kuat. Pak Eko ku ro temen to ora. Nek jenengan ningali niku ngono. Pripun Bapak saged ningali mangkene coba te medal wali papat mriki niku. Maksude timbule dikandani wong iki. Oh. Dikandani wong. Sabar nak ngono ku mau. Berarti kita dibenci ya kaya apa syukuri wae. Jenengan sampun ngertos titik-titike nggih niku. Ya, dadi sejarah fakta iku ora kena ditindak-tindak. Dadi model piye ya kadang-kadang sampean niku ngomaino kene sampean diusir wong, iku wis lakone. Tapi besok di titik meneh. Diparani kae kon ning meneh. Itu menungso lakone ngono iki. Nggih. Nek kae ibarat alam. Wis barat alam pisan kan iku rungono mojo gotro kuwi tak rasani san aku ki pe disir wong yo tenan aja ana kono kuwi kuwi wong di tapi aku wonge iku oleh ora aku ki mau perintah to kuwi yo oleh nggoni sapa oleh nggoni tapi aku ki mau perintah tapi awakmu yo ora duwe hak niseno wonge ngongkon sampean ngongkon aku ini iki sampean dadi kok njopo niseno yo ha iki urusan aku bisa sampean nggih kok njopo yo kok njopo aku lapo urusan njopo ngono tapi yo lakonku tetep tak tetepno kono yo umpama ngakal yo nek iso ya akal pribadi tapi nek ora iso yo aja ngoyo-ngoyo ndak bayar. Oh salah bakal semel. Oh salah bakal salah. Iya. Oh bener bakal ono tetenger. Iku jelas. Dadi nek fenomena umpamane sampean golek wong iku mau wong kudu tumindak ngene bakal ngene iku ono bukune. Megope ulang pawedaran iku ono jadren buku titik benik waktu dhewe bobot sampai lahir iku ono. Semene ulan itu ya Islam Jawa padha. Sami ya. Mulai mani maningkem iku temetese iku nanti manggone. Terus munggahe ulan berapa bulan munggah berapa bulan akeh kono iku padha Jawa.